Oke guys, kali ini kita perjalanan pulang guys. Besok Pilot Lazio akan ada acara ya. Acara bakar-bakar. Acara madang-madang. Menjelang tahun baru Keren. 2026. Tahun baru. Apa nih yang baru ya tahun ini? Tahun baru Kermekan baru. Nah, keremakannya gak baru pancet. Terus kok bertahan tak itu. Ibu. Yo, buah. Salesnya optimis ya kan. Tapi sing es. Bisa alih si Ronggolo. Nah, Wong-wong iki sih piro sing digawa ganceng iku. 11. Pokoke wange lho jenenge. 11. 16. Ya, 16 rego 12.000. 12.000. 11. 11.000. Ya, Ini ketek. 16 ya rego 11.000. 11.000. Iki rasane iku. Yang penting beluk. Nah, Yang penting beluk. penting beluk. Nah, Ya kertas dhisik suka beluk. ya itu bako lah. Ya kayak sempet aja. Sekolah sewu. Iki sini cengkeh BBT tok yo. 11. Yo, Wes gak ada campuran apa ya. kate. Ya BAT keprot. Kate wes mari. Yang penting beluk. Ya BAT semprot iki. Tadi. Rasa teh. Gak ribet-ribet ya dan. Kenapa gak gelem gawe ngono ya? Hah? Kenapa gak gelem gawe sing gampang-gampang murah. Ngedole yo gampang. Iya. Mulai isi 16. Wow. Oh, masih 11 payu iku. Positif itu payu. Mulai isi 16 ya lu. Guys, Yo, tidak kabeh wong-wong yo gak mesti ya kan. mesti Gak mesti karena iso promosi taga. iso. Sawopang kabeh warung cilik gede. Sopam lah ana duwe taga gak nyepam. Iya. Duwe sapa? Pabrik kok ngono ya. Lah nyatane saiki kok gak ono. Ini keliru kata awal ya. Gak konsultasi sih ambek aku. Siapa lu? Konsultasi sih ambek aku jane. Siapa lu pengalamannya gak duwe? Bet. Macam sungguh keliru ketawal ya, gorong ditoto ke susu. Asale iso ditandani iso. Yo kabeh iso ditandani, cuma yo kan angel taga, suwi taga. Ah, itu.
galecung dijak tagak ya. Hah? Ini bakar-bakar galecung dijak tagak ya. Bukan Mas Ali. Hah? Bukan Mas Ali. Itu tuh. Wong anu ya, wong Supernova kabeh. Iya. Sing sungkan iku yo gak ade tok yo galecunge dhewe yo sungkan. Galecunge dhewe ya sungkan. Real iku, masalah iku. Apa? Mental juragan. Mental juragan. Lah malah gak ngejak ya. Ya dijak ya masalah. Ngejak. Malah gak ono inisiatif belas. Hah? Malah gak ono inisiatif belas. Malah ya semuanya itu. Cek ya. Gak tau dolen tapi ya malah gitu. Malah dolennya sampai keluarganya tok boleh. Ada nangani kasus. Edo bareng melok yuk. Hah? Edo bareng melok ta meneh. Iya ya. Iya ya. Loh. Gak bahaya deh. Apa nih? Gak bahaya dah. Apa bayar? Yo, mulai bengi. Yo, dikenal ya ambil otak. Kuasa berdiri, kuasa duduk. Matu tajam. Tadi roh main masalah kabeh. Ngomong bareng. Masuk deh. Ini merahasiakan. Apa dirahasiakno? Cek lapo? Privasi. Maaf privasi. Jelas meneh ku takoke ku akeh ku
Apa-apa. Ya kan nang omahmu. Ora ya. Mau Mas Ali ya. Ya kan ya ora ana awakmu barang. Ning halamane. Ning halamane Mas Ali nek gak ngono ngarepe gak sibuk. Ya kan ro omahmu barang. Terus Yo takoke jaswanane. ora ya. Ah, delok ana meneh ya. Wis ngono-ngono ae ngene. Juga yo masalah keluarga barang. Jangan. Yo positif yo. Ini bakar-bakar iku yo, pabrik ae kan. Yo sakarepe sih, Tat. Enak. Lah kok kamu ngatur. Itu aturanmu. Hai. Bosen ning omah ya. Acara ning omah. Uyur. Sakarepe wong-wong ya. Acara ning omah uyur. Bakar-bakar iku nang pilang ngono ya. Kalau perlu ning kilang ning pabrik. Hah? Di Pabrik. Yo ora peralatan Natal ya kayak seperti peralatane iku kurang nang pabrik yo. beli masalah kayak seperti Nang masa nang ngene pabrik iku peralatane kurang. Nang masalah iku peralatane lengkap. ya dari diusung ya. Kamu tadi ngusungi. Iya sih. Wis kadung kok. Ngusung ae kok. Gak iso dibungkri nih, wis kadung. Ngeyel model piye meneh karek meneh tok. Masuk sih. Masuk tak gak? Yo, tak. Hai. Ya, hebat. Saya bakar ning pasar gini loh. Meneh identitasmu terungkap meneh. Terbongkar identitasmu meneh. Ompok nang ngono kabeh. Gak jelas. Nah, omahmu sing ndi, Wan? Lah iki ya. Duh, lah kok ngene. Rumah tuh. Goblok. Tak isolasi nih Om. Tak isolasi. Disolati. Pakai sholat-sholatan bareng.